Bambang Wisanggeni kowe sapa? Bathara Indra. Oh, Pak Indra. Iya. Lah dono kasino nang endi? Wis sakon kuwi. Kok Bambang Wisanggeni yahene kok dudu wayahe bocah cilik cenanangan. Aku mau ngarep takon kok Pak Indra. Takon apa? Sapa bapakku? Ora ngerti. Sapa ibuku? Ora ngerti. Jotos ndase. Matur nuwun ya, Mbah. Ya. Pertanyaan aku ngarep. Apa? Aku ki anake sapa? Mergo anane anak mesti ana bapak karo simbok. Bener. Ulun Bathara Narada. Oh, Mbah Do. Ya. Piye Mbah Do? Ngene ya. Ulun kuwi dewa. Dewa iki gedhe tur dawa utuh. Ngawur. Dewa ki mapane ning kayangan, ngono. Terus kowe takon sapa bapakmu, rak ngono. Iya, Mbah. Nuleorana. Balik kanan, krek. Gajah. Saiki kowe weruh apa? Doteng crenuk nganggo gelungan sinden Dudu kuwi. rada rono rada adoh lho. Oh, kae Dewa-dewa sing saben dina gaweane mung kluyar-kluyur, diblonjo karo negara, kuwi mek mlebu tok absen terus lunga. Ngono gajine mangka njaluk utuh. kae dewa. Heeh. Terus paranana. Nek wis tak parani, takonana. Takone apa? Sapa bapakmu, sapa ibumu? Nek kono jawabane ra ngerti, Jata sendase. ya, Mbah. Wes, lek ora ngene ra kapok dewa-dewa kae, nggih. Iki lagi enek lakon bengi iki ing atase wong tuwek dijotosi karo bayek. Lah iki. Nandur ing unduk. Sapa iki? Bambang Wisanggeni kowe sapa? Bathara Indra. Oh, Pak Indra. Iya. Lah dono kasino nang endi? Wis sakon kuwi. Kok Bambang Wisanggeni yahene kok dudu wayahe bocah cilik cenanangan. Aku mau ngarep takon kok Pak Indra. Takon apa? Sapa bapakku? Ora ngerti. Sapa ibuku? Ora ngerti. Jotos ndase. Sapa iki? Sapa iki? Aku Bambang Wisanggeni, kowe sapa, Pak? Bathara Penyarian. Aku carike dewa. Oh, Pak Carik. Iya. Aku mau ngarep takon Pak Carik. Carik. Takon apa? Sapa bapakku? Ora ngerti. Sapa ibuku? Ora ngerti. Jotos ndase. Kowe sapa? Kowe kuwi sapa? Oh, wong ora iso omong. Ah, samet malah. Ruman. Kok jogat-jogat awak kelemon non jogat-jogat. Apa? Kowe iki ya dewa. Dewa. Dewa rane kaya tetek melek. Iya. Pancen sak rombongan dewa ki raine elek dhewe aku. Aku Bambang Wisanggeni. Ngapa? Arep takon sapa bapakku? Ora ngerti. Ibuku ora ngerti. Jotos.
Piye Sangri? Ora sing do ngerti iki, Mbah. Ora sing ngerti. Ora eneng. Kalau enek dewa nganggo jubah rupane abang. Roh ra? Iya, Mbah. Kae sapa, Mbah? Dewane geni. Dewane geni Bathara Brahma. Bathara Brahma. Ya. Kaya ditakoni, Takonono. nek ora ngerti, Tonyonen cangkeme. oke, Mbah. Iki lho, lagi enek lakon mbahe ditonyo cangkeme karo putune ya bengi iki. Wong ki nandur ngundhuh. Ayi randu aturan dewa-dewa dijotosi. Kowe iki sapa? Bambang Wisanggeni. Bambang Wisanggeni. Kowe sapa? Bathara Indra an Bathara Brahma. Bathara sapa? Bathara Brahma. Ah, kenal iki lek ora fokus. Bathara Brahma dewane geni. Ngopo? akor takon. Takon apa? Sapa bapakku? Ora ngerti. Sapa ibuku? Ora ngerti. Tonyo cangkeme. Cakendel. Dilawan. Pokoke petuk dewa. Jotos raine. Asemi. Sile, nek aku mok jotos cangkemku sakayange. Lho, aku lak manut mbado ta. Manut piye? Pokoke petuk dewa jotos cangkeme. Sampeyan dewa apa udu? Dewa. Mula aku njotos sampeyan. Ya ning beda aku rombonganmu. Genamangate sak bisno ora. Oh, ngono ya. Ora entuk njotos kancane dhewe ra entuk. Entuke ngejak dolan terus dibayari lalu. Kapan? Kalau enek dewa tangane papat. Kae Pimpinane dewa. tangan papat lekeke berarti ya papat. Iya. Wala adus, wah. Ngentek sabun lah iya. Timbang sabune dientekne Mbah Ria. Ben iki adus Bathara Guru. Kaya ditakoni ora ngerti jotosi ya. Bongko ora nanduri ngunduk. Jenengmu Bathara Guru. Lho, kok wis ngerti kelawan ulun. Alah bentino kumpul nang jero kotak masa pangling. Iki piye to iki, Kak? Wah, numpak sapi. Lembu. Kayak nek sapi jerum. Bambang Wisanggeni takon Omong, sapa bapakku? ora ngerti. Sapa ibuku? Ora ngerti. Tonyo raine. Sudah. Nganti kesel aku, Mbah. Piye? Kabeh lak jotosi ora sing ngerti kok. Ya, ngene. Lugune wong tuamu kuwi ora mapan ana ing kayangan kene. Lah banjur Mapane ana ing Ngarpada. ngono ya, Mbah? Ya. Apa aku iso ketemu kelawan bapakku?
Iso ketemu lawan ibuku, iso. Aku sing duwe tanggung jawab gede. Aku sing duweni tanggung jawab gede tumrap jeneng kita. Yo, tutno sak laku ulun nak golekne nak petrokne karo bapakmu.